bojone. Maju kono meneh. Iya. Heeh. Iya, iki. Apa iki? Oh ngono. Iya cedak-cedak aku kok meteng no. Iya. Iya. Itu tak rono. Rezeki. Yahene cek kene iki nggon duit kok Mas. Iki tenan kok bentangan iki duit iki teko karepe dhewe kok. Ibu-ibu kene nek cetik geni wae nganggo atusan 1000 kok Mas. Nek nggonku kono 23.000 Mas. Tabung gas Mas. Simpen sik ngersake lagu. Apa nduk? Lintang Asmara. Mbah sapa iki? Mbah Srini kalian Mbah Modin. Ya. Oh nggih, Mbak Tuti. Nggih ngajeng mriko. Badhe anu nembang? Arep nembang iki. Oh calon iku Mas. Sapa iki? Iki calon Mbak Yuku kok ya. Iki mbakmu iki. Kuwi Mbak Yuku kuwi. Patute adikmu. Ya ben aku cilik ning gede dhewe kok ya. Lho Gung, anak-anak wis semangat Gung, garek kapan kowe Gung? Endang biru Selendang biru kamong ngeneki naratikan benten setiamu cengkokmu gitu. Cengkok iki lho Mas sing wajar iki ngantek 3 minggu. Iki wong nek seneng karo cengkokmu iki tenan, Bro. Piye? Wah, saking senenge karo cengkokmu. Gadekke pekarangan tenan lho ini. Lah kok iso? Lah Seneng kok. seneng, kepengin nanggap ngono ya Mas. Ya bareng Jiro lu selendang tatapan janjimu selendang biru. Apik ya. Terus Loh, sae. Iki jenenge suwuk garap. Iki Nggih. ngeten. Nek plekaset iki jenenge monoton tidak ada kreativitas. Renek kreativitas ya Mas. Iki garap kewirangan. Oh jenenge ciri khasnya iki dhewe-dhewe. Lah iya. Dadi khas iki ciri Rumangsa. lunga apa mau? Lintang Asmara. Sedulur Tangerang ulun diaturke. Tembange kesayangan karo Ropang Nah, Mas. kesayangan karo Ropak. Iki saka Tangerang lho iki. Saka Tangerang lho. Perantau Tangerang. Iki mau ya nyimak live-ku, kirim gift matur sembah nuwun. Matur kandhane piyai kene iki Lah iya to luar Mas. biasa. Berbagi kok, Nduk. Lah iya. Sing dhisik. Gandeng aku ki Gen Z, oh ya Mas. Tembange Ropang bae. Oh, dadi nek kowe Gen Z aku Gen Z ngono kok. Patut ya Mas. Ropang. Kanggo catetan. Nggo HP kono. Gowo HP. Saiki ora apa-apa sinden saiki ngendi-endi nggawa HP. Gaul. Nyanyi nggawa HP, mangan nggawa HP. Terus pipis pe nggawa HP. ya ora kok terus. Pipis, guys. Live streaming. Ya ora terus ngono kuwi kok. Lho, guys, ngiwi-wi, guys. Saiki apa-apa HP. Keluarga seniman kabeh. Mbokmu digleniki wong kan lho, Nduk. Anu Pak Mul iki ya keluarga ya Mas. Pokoknya nek suwantrene iki keluarga kabeh. Amin, alhamdulillah. Ropang ya. Ropang. Kang dulur sing perantau ana Tangerang. Tangerang. Cimone, Jatake, Pasar Kemis, Ndoyong, Gembor. Sik. Lah kok apal men to Mas karo daerah Tangerang? Tuyul 02 ya aku kok nduk dhisik. Apal aku ki. Rono teko Pabuaran ngono ki apal. Apal kernet ki mau. Gelam apal. Padake copet kok. Kondang ki mbok mergo garenge kok malah mergo copete iki piye? Pasar Kemis ki sing entekke sapa aku lho.